Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Nah, itu ikut jawab salam dia. Nah, sore ini saya berada di dusun apa, Pak? Bagor Gunung Jati. Dusun Bagor, Desa Gunung Jati, Desa Gunung Jati. Kecamatan Jabung, Kabupaten Malang. Kabupaten Malang. Berkunjung ke kandangnya Bapak sih, Bapak Mukiani. Bapak Mukiani, temannya Pak Taslim. Pak Taslim. Tas yang bisa kemana, tas yang lincah dan bisa kemana-mana itu Pak Taslim. Pak Taslim. Pak, sabine niki wonten pinten, Pak? 3. Niki sing niki saya sing kali. Sing niki nembe ya, Pak? Niki dagangan. Oh, angsal kapan niki? Angsal le sebulan mawon bulan. Sebulan nggih. Pak lek ngeten niki masuk jenis napa? Niki jenis anu. PO. Oh, sami kali niki. Sami kali. Pak niki angsale sareng ah? Niki kali. Nggih, sareng. Tumbase niki 3 doso. Sedaya kali. 3 doso. Kansal. Setunggal napa kali? Kali. Oh, kali 3 doso kansal. Terus di mriki pun pinten wulan? Kali bulan. Kali bulan. Ngeten niki lek umpami dinyang wong ngoten niku dinyang tiang pantese pinten, Pak? Pantese nggih 51 doso. Kali. Oh, berarti setunggale 20-an. Nggih, kali dosoan. Pak, jenis ngeten iki singen kon daerah mriki kuatah. Damel Cikaran ah singen. Nggih, lek saniki mboten enten. Nah, napa sih Pak kok para telan niku napa? Lah sing enten nggih mriki tok. Bagor niki tunggal niki mboten enten. Lah ngene ku. Singen kan dengkol, blandit, nah sak kuatah, Pak. Nggih. Sak bagor, sak blandit mboten enten maceme ngeten. PO-an ngeten iki lagi. Lho, kok mara punah niku, mara ical niku mulai tahun pinten ya, Pak? Icale sapi PO. Pinten nggih tahun kali tahun anu lah tahun 2000-an. Tahun 2000-an. Tahun 2000-an niku mulai telas ya. soalnya napa angkutan boton niku gantos truk nggih. Truk. Nah, pickup. Akhirnya Cikare disate sak sapine. Nah, terus Pak kok ngoten niku kok turunane kok mboten enten ngoten lho. Kirang niki lembu duki Jawa Tengah kok niki. Oh, duki Kebumen nggih. Oh. Lek sing asli daerah mriki pun punah nah nggih. Nggih, mboten enten. Pun ical-cal. Nggih. Niki duki Jawa Tengah niki. Oh, nggih. Tumbas online. Nggih. Ngoten. Nah, Pak, lek jenengan niku blantik kali nernak napa mek blantik tok? Nggih blantik tok. Blantik tok. Mulai saged blantik ngoten niku tahun pinten, Pak? Nggih tasih alit. Tasih alit. Tasih alit. Ngoten niku sekolah teng pundi, Pak, blantik ngoten? Nggih, mboten sekolah nggih pokoke wayahe pasaran nggih teng pasar ngoten tok. Oh, awale ngoten. Nggih. Kene lho balik melok jagongan iki lho. Mulai tahun ono sing ndani bulan 18 dulu 40 kan. Wah, ya ora oleh. Ora oleh. Kudu 40. Dulu Oh, nang rumate iku soro lho. Jane tak petel, Pak. Wah. Dhewe tak sing ngelor iku lek oleh 18 ngono mare. Ora oleh. Ya kudu 20-an. Ngono lho. Ngarite ku soro. Ki ngono ketiga. Kono suket. Ngono lho. Iya, aku seneng sing ngelor iki. Ketiga ku kono suket. Ngono tak ing dhewe ngono. Wah, ya oke lah. 20-an niku. 20-an wis murah iki. Kok sapi apa enggak le 20? Tapi ana kekuatan bebek ini sapi kuno ini. Oh, gak oleh 18, Pak ya. Ora oleh. Kemurahan nah blantik iki golek nyang. Ya kemurahan. Jangan oleh besok oleh duit tebu tak ironi ya gawe. Tumbuki kandang. Iya. Ora apa-apa. Pokoke lek gelem 20-an. Ngono lho wis. Ayo padha nek tumbuki kandang ngono lho. Oh, lagi
20-an iki. Iya. Wis ora kena nyang maneh. Dadi ono duwike 40 lho. Petang puluh loro iki ngono lho. Loro 40 Iya. lanang kabeh. Lanang-lanang. Yo. Besaran Masuk. eman didol Masuk. Masuk. Ketek-ketek. tapi paling golek turune ya, Pak. Iya. Nggih. Wangel. Ngeten iki kepengin pados turune, Pak. Kepingin. Oh, tapi lek ngeten iki lek pados turune, apike babonan sing napa? Ya babonan sing apik pisan kali. Sami Sing PO-ne. PO. Sami PO-ne. Lek disukani Sumbawa eman. Gawe Oh, man. eman. Oh, eman bibite iki. Gede, eman. Nah, Pak, lek kawin niku sakjane nggih, lek jenengan niku remenan kawin suntik napa kawin sapi? Remenan kawin suntik Oh, saged sae. ngoten. Nggih. Lek kawin sapi sami-sapine ngoten, lanang Nggih. kali wedok Nggih ngoten. mboten sae. Napa Pak kok mboten sae? Kirangan. Miturut pengalaman Nggih. jenengan? Nek masalah ngoten niku lah turune niku napa? Heeh. Lek ngeten iki lek saged damel lah. Saged damel. Nggih lek suntikan niku saged damel. Oh, lek Ngoten. ngeten apa jare lanange? Nggih. Nah, tapi lek pejantan ngeten iki apike dijukuk spermae napa langsung kawin? Langsung kawin. Langsung kawin. Oh, lek ngeten iki langsung kawin Langsung kawin, saene. langsung ngancap sing estri lah. Oh, artinya kan niku kawin biasa nggih, Kawin sanes biasa. kawin suntik. Oh, berarti lek wonten pejantan sae ngeten niku mending dikawinaken nganclap. Ngancap. Kawin anclap. Nggih, ngancap. Lah, Pak lek kawin anclap nggih, niku kedanggen ombo. Nggih. Nggih. Oh, didamelaken patokan ki ambek. Nggih. Lawan ki apa? Lah lek mboten nggen sing apa lah sak. Lek pamane Melisi-melisi kan malah sing anu ini di pemacak ini di malah buklek gitu. Malah buklek. Oh, lek ngene kesempitan. Oh. Nah, Pak, singen niku jenengan nate ngawinaken anclap napa mboten? nate Aduh nggih. Tahun pinten mulai mboten ngawin anclap? Kira-kira tahun 77. tahun mulai. 77 sampai 90. Niku mulai kawin suntik. 90 92 langsung kawin ngancap tok. 92 niku tasih anclap. Nggih. Nggih lah. Terus mulai kawin suntik tahun pinten? Aduh kayak tahun suntik iki tahun 2000 munggah iki. 2000 munggah. Oh, nembe berarti nggih. Nggih. Oh, berarti singen niku tiang-tiang sedoyo kawin anclap Kawin nggih. ngancap tok ta, Pak? Oh, tapi lek singen jenis sapi napa Pak nek mriki Kami sing putih kata? semua. Jupute. Sapi semua. ngeten iki Ambil semboan. sembawan sing ngoten. Nggih. Oh. Nah, Kayak Brahma mboten enten kasihan. singen, Simental limusin mboten Mboten enten enten. nggih singen. Lah, Lah. priangnya tuh nanti pasti sok desa patah. Oh. Nah, lek sampean Balim mulai berantik niku umur pinten? Waktu mulai berantem niku nggih kula iki tahun 77 le mboten dalam produksi. Umur pinten berarti, Pak? Kira-kira nggih 76-an lek kula iki lek mboten 70. Waktu niku. Oh. Kali Bapak kenal pun dangu. Nggih. Kekancan pun mulai nem. Nggih. Sak umuran ta kali Pak anu? Napa? Jenengan sak pantaran lah kali. Pantaran. Oh, kali Pak Mungkin iki kanca mulai hari. Waduh, kita Oh. mulai ganti awake dhewe ku anu yo ki. Heeh. Kira-kira 82 iku yo ki. Iya. Berarti kanca plek Pak nggih. Nggih. Kanca plek etek kuwek-kuwek lah. Dipakani ya. Nah, ini dikasih makan makanan segar. Pak lah niki lho sampean ketiga niku kok angsal suket seger-seger dugi putih. Duki niku Dek. Pertelon. Oh. Ning ngarepe Mbak Ina. Niki diumban apa? Mboten. Lho kok seger, Pak? Pancene Dek anu, Dek kompres. Kompres nggih. Dek anu, Dek anune, disemprot kali Nggih. banyu. Nggih. Oh, disiram riyen. Nggih. Lah nggih, wong kula tingali niki wau ketiga niku rata-rata lak garing apa? Nggih. Lah gadahe sampean kok suweger ngoten. Seger-seger ya. Sinten Pak sing ngarit ngeten? Kula. Oh, jenengan ki ambek betul sepeda. Nggih. Lah niki sampean angsal dugi putih Pak Duki iki. Duki Losari. Losari niku daerah pundi? Losari daerah Singosari. Singosari ini. Losari. Losari ini. Desane desa napa? Desa Losari. Oh, wonten apa desa Losari? Wonten Losari. Nampane nampes? Kuwi layan tasian, Dek tepi.
kirene mergi. Nggih, kon mboten wetani mergi. Oh, wetane mergi. Nggih. Bloke Watu Gede. Nggih, di Jalan Merdeka ngaler. Oh, mriku. Nggih. Nggih jenengan iki. Nggih, Rong bentel ngeten iki mbetone. nggih ya? metu kali. Loh, langsung sampean tumpuk, Pak. Nggih, Ndek, sepeda. Waduh. Waduh lah kok cos ta. Nggih. Nggih, Pak Mugi matur nuwun nggih. Nggih, pancene rusak ya. Nggih, demikian sahabat Nggih. Kanyawara. Nggih. Video kita kali ini dari kandangnya beliau. Pak Mugi ini teman akrabnya Pak Cinten? Pak Mugi, Niku? Pak Taslim. Teman akrabnya Pak Taslim. Saya itu sering lupa sama namanya Pak Taslim. Padahal wajahnya selalu ingat. Nah, saya akhiri wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu.